sing tak tresnani Apa ya karena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati najan sepisan ketemu ning rasa atiku Rina wangi tansah nunggu arep-arep mong mane tegamu sliramu sing tak tresno garwane wong liya Alhamdulillah wis ora aku wis kebacut tresno nanging ati kumbul gawe lara Mae, wis suwe ra megang mic Mas, aku dadi lali. wah Allah lali Wis to 7 sasi ya. apa pengen neh Hah? jepit Ora pengen aku Mas. ora to saiki Nek mic sing obah moh. Mic sing mati muni wae. Ning opo sliramu tega galaku kaya tanpa dosa atiku galara yo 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 wong ayu sing tak tresnani karena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati Najan sepisan ketemu angin gede nek rasa tresnaku Mas Yuda ayo Rene arah ayo Mas Yuda goyake Mas sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbul gawe lara ternyata iki Sik, ra sik. krasa lho. Gak, Pas sik. aku ngene mau Tak iki gak urus. krasa blas Sik. iki piye to? Madep ngarep. Mau kan tak kandhani ya. Heeh. Piantun putri nek pola mbok ya sing genah. Lah aku jane iki ora sengaja lho. Ya kowe iki ngerti bar kiret wingi ngiling jahitan rung anu kuwi lho. Lah aku nek ndung musik karo kendang ki aku rasane ki pengen antrak-antrak. Aja mbok ngono wong sumpelan tok wae. Iki lagune dintekne apa ora? Kowe mampe disawer urung karo Urung. bose? Urung. Tenang. Aku wingi ya ngono ketemu tenang-tenang jebule bablas. Ora ngono
apa ora ana? Kempes. Ning apa sliramu tega ninggalkan tanpa Bablas ki ninggal katenan Mas Agung. Anjir. Ah? Ya apa ya kena. Koyone ora kena lho, Mas. Aku ki mok sithik ajane. Anjir. Kok lagune kok ya ngenes-ngenes to, Mas?